Pada penggalan video cerita wayang kulit ini, terdapat makna yang terkandung dalam pembelajaran. Ketika dapat melepaskan logika, maka keajaibanlah yang berperan. Kita hayati bersama video berikut. Ana kalodhangan nggonku niyup saka Dirgantara ngerti yen to kasatriyan suwung kepasang yugya katujuhe ngeno iki eneng wujuding raseksa mara gaging aku sapa Nalendra Kleyang kabur kanginan Prabu Kumbayaksa ya kowe ingkang aran Wara Sembadra ora ana loro ya aku ingkang aran Wara Sembadra ingkang mburi Wara Srikandhi tobat pancen para nyata aranku Wara Srikandhi lah kok ingkang mburi wong wadon eleke ora jamak wong wedok loro ayu-ayu kok mburine ana wong wadon eleke ora jamak kowe sapa aku lanang nyok lho lanang to lanang ucul klambi wedok mbok nganggo mripat nek nyawang ki aku abdine Ndara Wara Sembadra Ndara Srikandhi Bagong kowe Bagong iya Raden Janaka ora lenggah eneng kasatriyan nembe wae tindak kersane napa Mas ngersake napa nek wonten perlu kula sing kudu tanggung jawab kahanan Madukara nanti sampeyan eneng perkara napa-napa utawa duwe sedya sing panjenengan aturake sing Ndara Wara Sembadra Wara Srikandhi kula sing kudu tanggung jawab Bagong nun Rataku ning papan kene nuruti karo karep panjenengan pripun suwe nggonku gandrung karo Wara Srikandhi mula pancen tak angkah kalodhangan ingkang mirunggan aja nganti Raden Janaka mapan ana ing kasatriyan Madukara dina samengko wis tindak mula tumuli aku mlebu jroning kasatriyan ingkang wigati aku pengin boyong Wara Srikandhi bakal tak jatuh krama bakal tak mengku garwa Bagong mula ingkang sangka kowe ora usah melu-melu yen isih kepengin dawa umurmu kowe sumingkira saka papan kene mumpung durung tak singkirke yen kowe bakal dadi palanging Prabu Kumbayaksa mikun sang gancing langit kelap-kelap katon lir kinsang ing risang mawe gandrung aja blawangan omonganmu aku dadi kowe teko-teko arep ngepek Wara Srikandhi entuk pinang perkara kowe kum lho kum sapa Kumbayaksa kowe ngerti ora telung dina iki Wara Srikandhi wis menyatakan cintanya kepada Bagong tobat cangkeme wae penak wae nek omong niki menggo nganu menengon sampean tenengon niki menggo ngapusi kok supaya kula niku wangun nek mbelani karo sampean wedi arep watuk piye ayo ge omong selak aku watuk Wara Srikandhi tak jaluk jalun langkana bathange Bagong wah saut dadi banten kowe
Prata Jayaprata imbang yen padha-padha. Aku matenono ya. Nek pancen kowe mentala mateni karo Srikandhi, aku matenono Kumbayaksa matenono. Eman-eman wae dadi jatuh kramaku. Waduh. Remuk nasibku iki. Rek ae dawuh Jaka Madukara, aku saguh. Aku jebul ngendikane Ndara Janaka kok numusi. Atiku kok deg-degan ora penak arep ninggal ngomah. Bagong kowe tunggu Kasatyan Madukara apa kaliyane melu aku kok ya saguh to ya. Kena nganti Ndara Janaka prisa para Srikandhi digawa buta jenenge Kumbayaksa. Mulih tekan Madukara goleki aku Bagong kowe kok ora iso njaga ndaramu. Nyotampan ana panahku jleb. Modar aku. Wah wis. Iki kok mesti aku kok ngerol to iki aku. Kok intine kok mesti lakone aku to ning piye meneh. Wis dadi nasibku nek aku meneng bae. Yen aku ora matur Ndara Janaka malah ngrekoso uripku. Blaka Surta lebih baik tak lakoni. Den. Tindake mandeg mangu Gagang Semar enten apa kok kaya ora jenjem ora kaya adat sabene Arjuna ninggal marang kasatriyan dina samengko kaya ora tentrem rasaku pun to mboten sadi penggalih awi diteruske tindake pun mboten sadi penggalih Ndara pun mboten sadi penggalih ngupaya pusaka langkung prayogi tinimbangipun panjenenganipun menggalih Kasatyan Madukara tur dasare wis enten Bagong. Bagong niku nek kon jaga wah jlimete ora jamak-jamak. Wong bola-bali mlebu satpam ya ketampa ning bola-bali ditokke. Mboten karo-karuan. Amargane rada edan dadine pimpinane niku gila nek nganti Bagong kok rada edan kok dadi satpam. Wis diteruske le tindak Gus. Ndara Janaka kendel den. Bagongan ana apa? Aja gawe kaget. Kowe kok dadi mlayu-mlayu. Matur Ndara Janaka sewulepan nyuwun pangapunten nggih, Den. Ya ora dadi ngopo. Menjenengan jengkar wau iya dumadakan wonten rawuhipun yaksa buta nggih apa wigatine buta naminipun sapa to mau Kumbayaksa terus napa Nawan nyuwun Darawara Srikandhi dados geger. Lho, ora tok penging to, Gong. Tak penging terus aja gawe masalah. Ning terus Darawara Srikandhi perang dhewe, ayo garwane Ndara Janaka Ndara Srikandhi ra wonge mecece ana lho. Wis pokoke ngono ae. Darawara Srikandhi nyuwun pangapunten dipun saut buta niku dipun beto mlajar Ndara. Bagong ndak aku wis kandha karo kowe apa aku wis tau kandha karo apa aja sembrono Gong kowe iki lagi ana masalah lho malah aku paham
Nek nyolong kecekel kan gebuki ra masalah kok aku. Yen ngono kowe ora krasa tak tibani tangan. Krasa. Lah kok muni ora krasa? Ora mangke to gaya. Kula nyuwun pangapunten, Dara. Pancen kula luput. Terus, Gong, digawe njewewek raimu, Gong. Men seneng sing do nonton men seneng saka ngiringan. Ngrekoso tenan ati kula. Soale gawe senenge wong iki ibadah. Pancen ibadah. Mula Kang Sangka kuwi Bagong. Aku tinimbangane mateni karo kowe, aku ora sudi nyawang karo kowe. Ayo minggat. Ayo minggat. Nggih, kowe ya, Tra. Ya sing ati-ati, Gong. Wis ya, Reng. Sing ati-ati, Gong. Aku wis ora nembang kembang rawe, Reng. Aku wis ora nembang lali janjine, Tra. Mergo aku wis ditunduk karo Ndara Janaka. Aku ya sedih kok. Nek ora ana kowe ora aku ora gareng ki nek ndagel ora tau cocok. Aku gawe bahan mesti gareng ora tau mangan. Didulang men mangan. Minggat to. Bagong kowe minggat to? Nggih. Ora gelem minggat. Tak tibani curiga malah mati nang kene. Pak, aku pergi ya, Pak. Ya sing ati-ati. Ngorok kok, Truk. Ngoroke Semar iki. Kaya nangis rene. Hati-hati. Sampun yen Ndara. Ora caturan karo dapurmu, Bagong. Kula nyuwunaken pangapura kali anak kula. Bagong duwe keluputan malah tak anggap Bagong kuwi wonge satriya. Dheweke wani ndodho keluputane. Tumulipane nampa marang pidanane Semar. Lah terus pripun? Duwe pusaka yen to ora kesanding garwa ora bakal bisa tentrem. Kersane aku tak goleki Wara Sri Kandi Kakang Semar. Pepi. Kendange iki aja madeng disuda. Malah ngelus-lus brengos. Wis nasibku ngrekoso tenan. Pisah karo wong tuwa, pisah karo sedulur. Ngrekoso tenan. Aku urip tanpa guna nek iso melu wayangan. Wis dipisah karo Ndara Janaka. Gunane apa? Hibur aku sehari-hari. Ibarate sambil menyelam minum air entuk hiburan karo entuk bayar. Aku kok dadi iki nasibku wis cilaka temenanan. Wis. Wis tak putuske. Golek dalaning pati. Tak golek dalaning pati wae malah kepenak uripku. Ngopo nek wong ditanggung jawab ora iso nampungi tanggung jawabku. Kowe lah kae ana. Ana apa kae? Ana kali banjir, ora mungkin wong ketiga kok kaline banjir.
Apa ya? Kita wis kentekan pikiran aku saiki. Wah, edian kae. Nyara nyemplung sumur. Wah, sumur kompa kok. Ayo ora iso dicemplungi. Apane ya? Bahane ya. Lali aku. Gantung apa ya? Nah, ngono kuwi lho do dilempari ngono kuwi. Gantung ya nek pener gulune, nek kuwale kaline nang kene. Nang kene. Malah mung gondal-gandul. Ora mati. Nganu wae golek jek-jekan wae. Jek listrik kae tancepke terus kabel tak loncot templekke ilang. Jujur modar. Ya nek mati. Nek setengah mati malah lara banget. Wis kok wis bablasen iki. Wis sananane dalane pati tak lakoni legane atiku. Tekan bakul kerupuk aku. Bakul kerupuk dengkulmu melacat kira. Nerok anu Bagong. Kleru mudhar. Dewa kleru nerodo. Berkencang warudaya Pak Pong Bu bolong kali cudi sapa sing gawe. Bagong. Dalem Bu Kulun. Kita aja mati ya Bagong, yen kita mati wis ora ana sing biksa bakal gawe gayeng. Mekaten Bu Kulun. Mergo akeh sing tresna karo kowe iki, Bagong. Nggih, ya ming ora ketara. Wah. Lelembun no, bot ora. Ora ketara ki tegese ya pancen padha ming batin lan jeneng kita. Ming padha ngrasani lan jeneng kita ning jane tresna karo jeneng kita. Saking pacoban ning jagat iki pancen kabeh kita kudu nglakoni klebu apa ingkang kita lakoni iki wujudake saking sawijining pacobaning dewa. Mekaten Bu Kulun. Lah iki ngene. Pripun? Ulun tedhak ana ing Madyapada iki dadi jalaran nggone ulun ngundurake pusaka. Ya kuwi pusaka Madukara Kyai Pasopati. Ulun ingkang mundhut saka ing kasatriyan diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Hyang Jagat Jati Murti kinarya matedhakake wahyu utawa kanugrahaning mapan jroning pusaka Pasopati ya kuwi ingkang aran Wahyu Jayaningrat. Jayaningrat? Iya. Merga Kyai Pasopati iki besok kinarya mangrurah Satrumurka dadi jalaran kamenanganing Pandhawa jroning perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun. Ulun titip pusaka ya. Mbok titip ki dhuwit. Titip kok mung pusaka. Nggo ngapa? Kejaba saka kuwi kita bakal ulun gandani ora wujud Bagong nanging wujud satriya bagus. Nane, iya. Ora omong kosong lho iki. Ora dewa kok gara iki. Wah, glelek iki. Oh, lumayan dadi bagus sila-sila. Waduh. Ngapa? Dite kobong kula. Gosong. Kedokokan rokok. Iki senengane kok sembrono ora. Nek mboten apa-apa tesih payu niki Ulun. Iya, pinggire kok, nggih. Kita sago, mboten sago sebab menapa? Kita ulun dandani Bagong. Monggo Ulun ratri dandosi. Ya ana dewa atonya lho iki. Kaditanya piye? Jare Satya bagus. Kok malah kaya Mudin. Ulun le nyipta kleru. Bagus kok. Jaluke bagus. Aku dadi kaya ngono iki piye? Wah, ora balekke.
tendiang. Sepatu Kickers. Wah, diapure. Bature kok sepatune Kickers. Ayo dadake sing sanyatane. Ayo gantine ora kaya ngono kuwi wujude. Pukulun Bathara Nreja. Lungguh kisar. Inggih Pukulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti. Unjuk sembah sungkem mindekem mitak jebu. Kita iki dadi apa-apa ora pang. Inggih Pukulun. Ulun titip pusaka Kyai Pasopati nggih. Ya. Inggih Pukulun. Awas-awas Pukulun mboten ngawur. Niku nek nganti nyocok. Ora aja kuwatir. Kene ulun papaken ning Kancing Glung kita. Inggih Pukulun. Aduh yun. Pukulun ampun kasar-kasar. Kita mengko yen ketemu karo Janaka balekno pusaka ning sadurunge kita kudu nglakoni tapa ngrame. Mekaten Pukulun berarti kedah nyewa sound system. Tapa ngrame kok nyewa sound system iku ngopo? Kedah rame sanget Pukulun. Tapa ngrame iki tetulung marang sapadaning urip. Paring payung wong kudanan, paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen. Aduh, berarti kedah mbeto mantel. Dus. Dus apa? Dus sekul. Kalian klambi bekas. Lagu apa? Paring sandang wong kawudan. Paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Mbok ora caturan. Kita mlaku mangulon bener. Mangke dumugi jalan Bantul Pukulun. Kowe iki nek ora sembrono piye to, ha? Nami kula sinten Pukulun? Kita bakal ulun paring tenger Bambang Astra Jingga. Astrea napa Astra Jingga. Mekaten Pukulun. Iya, iya. Astra Jingga. Astra Jingga. Nggih Pukulun ngestakaken dawuh. Nek kepareng kula nyuwun pamit Pukulun. Bidal dinten menika nglakoni tapa ngrame. Luweh. Suwun kondur makayangan ngomong karo kowe kira genah-genah kok senengane. Edan to, ayo. Dewa kok diplorotke kathoke. Amargi dereng rampung anggenipun rembagan kok ajeng mabur. Niki. Jebul namung kathokan kolor dengkul kita. Kita nek udu bagong wis tulun sotke lho. Kita nek udu bagong tulun cemplungi kawah Candra di muka. Mangke kula nyemplung piyambak Pukulun. Kula saged renang Pukulun. Wis ora caturan. Ulun kondur makayangan ya Bagong. Astra Jingga. Astra Jingga.